شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة سابقين بجاه رسول جد ربنا بالقبول وهلنا كل رسول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين على المسلمين عطاك ربي جزيل وكل فعل جميل وفيك أملنا طويل فاجد على طالعين يا ربي طهرنا من فعل ما لا يطاع فمن بفكير ولا لمن بذنبي رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل ذنوب واستر لكل عيوب واكشف لكل كروب واكفي أذى المؤمنين واختم بأحسن ختام إيجادنا الإنصراف وحنا حين حمام وزاد رسحور جميل ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم وأما ما يذم منها فخوف الفقر وسخط المقدور والغل والحقد والحسد wa amma malan anapun utawi sifat yudhammu kang den wada apa ma kang den ina apa ma minha saking ahwalil qalbi utawa sifat-sifat ati fa khauful faqri mongko iku duweni sifat wedi fakir fa khauful faqri mongko iku sifat kuwatir fakir wasuhtul maqduri wasuhtul maqduri lan bendu perkara kang wis den takdirna Allah. Dadi ketetapan-ketetapan Allah sampeyan ora senengi iku ya termasuk sifat-sifat sing Allah. Wal ghillu lan unek-unek. Wal ghillu lan sifat unek-unek wal hiddu lan dengki. Wal hasadu lan sifat hasud. Wal hasadu lan sifat hasud. Wal ghisu lan sifat ghis, yakni sifat mengkhianati utawa curang. Wa talabul uluwi lan nuprih keluhuran.
wa hubbus sanai lan seneng den puji. Wa hubbus sanai lan seneng den puji, wa hubbu tulil baqai lan seneng suwene tetep fit dunya ing dalam dunya. Dadi seneng urip ning gone donya tapi tujuane litamatui krana arahe seneng-seneng. Ora kok tujuane gerisos ibadah saya akeh, ora tapi tujuane litamatu yaiku ngalap seneng-seneng. Wal kibru lan sifat sombong, wa riya lan sifat pamer. Bon nggih niki pinten-pinten sifat sing cara syariat dianggap madmumah. Madmumah itu dihina, ya jelas kriminale, dan yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam poin-poin ini adalah kaitannya dengan sifat-sifat hati yang harus kita hindari, karena sifat-sifat ini termasuk sifat-sifat sing Allah indallah wa inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan mriki yang disebutkan pertama itu adalah wedi fikir, kuwatir nek fikir. Nggih. Padahal cara syariat, nggih. Cara syariat sesuai dengan panduane Islam, fakir dan kaya, nggih. Fakir dan kaya atau miskin dan kaya itu adalah sifat yang awal mulanya tidak punya status apik utawa elek. Jadi fakir ya ora mesti elek, sugih ya ora mesti apik. Cuma aneh menungso nggih, aneh menungso. Karena memang sudah ditalbis tik bawurna oleh setan seolah-olah nek fakir kuwi ino. Mulane cara As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, yang namanya fakir itu adalah keadaan, yang namanya kaya juga keadaan atau kondisi yang kita jalani. Itu nanti yang paling menentukan adalah sifat takwa atau tidak takwanya. Jadi artinya piye? Nek sampean sugih, kok sugih sampean itu dikawal dengan ketakwaan sampean, akhirnya sugih sampean itu diapik. Contoh gampang Sayyidina Utsman. Jelas sampean kabeh yang ngakoni nek Sayyidina Utsman sugih. Tapi karena Sayyidina Utsman kekayaannya itu dikawal oleh sifat takwanya, maka kekayaan Sayyidina Utsman bin Affan berperan sangat besar dalam kejayaan Islam. Begitu pula fakir, ya. Umpamane sebate sampean ditakdirno Allah Subhanahu wa taala iku fakir. Nek fakire sampean itu dikawal dengan takwane sampean, wedine sampean oleh Allah Subhanahu wa taala, maka fakir itu juga akan mendatangkan kebahagiaan. Semisal kalau mantune Kanjeng Nabi adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Iku fakire luar biasa. Ya, fakire luar biasa. Sampai As-Sayyid Al-Habib Zaid bin Semit beliau ngendikano fakrus sholihin adalah fakruh tiarin wa fakruna fakrut tirorin. Fakire wong-wong saleh iku fakir pilihan. Artinya fakir pilihan umpama wae sugih dikon milih sugih karo dikon milih fakir, beliau milih fakir. Sedangkan kondisi fakir kita itu pancen fakir darurat, ya, fakir darurat. Umpama kon milih sugih ta fakir, mesti milih sugih. Asline rasa wae pilihan, jelas ketok raine. Mesti pengen apa? Sugih. Jadi kalau fakrus sholihin adalah fakruh tiarin wa fakruna fakrut tirorin, nggih. Dadi fakire sampean yo iso dadi apik, sugih sampean yo iso dadi apik. Itu kalau dikawal dengan apa? Takwa sampean. Mulane ning Al-Qur'an itu digambarkan sugih ya kaya Nabi Sulaiman, fakir kaya Nabi Ayub. Nggih, dadi sugih kaya Nabi Sulaiman, fakir kaya Nabi Ayub. Lah entah Nabi Sulaiman ataupun Nabi Ayub itu dua sosok yang disanjung-sanjung oleh Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an. Nggih. Dadi ora sampean nek fakir susah, nek sugih apa seneng, nggih apa ngoten. Tapi nek fakire sampeyan utawa sugih sampeyan itu kok tidak dikawal dengan ketakwaane sampeyan, itu pasti akan mendatangkan kesengsaraan.
Nisbate sampean kok saya sugih, tapi takwane belas ora duwe utawa takwa yang pas-pasan, itu pasti akan mendatangkan sifat sombong. Jadi biyen pas fikir jagungan bareng, joinan, ya ngopi bareng ya, sak cangkir karo wong loro. Bareng sing sijine sugih tidak dikawal dengan takwane, akhirnya ora kenal koncone sing fikir. Begitu pula kaitannya dengan fikir. Nek sampeyan fakir tapi tidak dikawal dengan takwani sampeyan, utawa takwani sampeyan itu pas-pasan, nanti fakire sampeyan yo ndadekno sampeyan ku sering ngersulah ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampeyan ora usah wedi fakir. Nggih. Mestine sampeyan itu harus punya sifat sing tawasul. Artinya tawasul kudu tengah-tengah. Nisbate nggih, nisbate. Umpama sampeyan kok kuwatir fakir, maka mestine sampeyan ku yo kuwatir nek sugih. Sampai nek kuatir fakir, mestinya sampai dia kuatir nek sugih. Sampai kuatir fakir kan goro-goro kok nyawa kehidupan orang enak. Tapi sampai nek kira-kira nek arep sugih, mestinya sampai dia kuatir. Kira-kira sombe nek gone akhirat itu hisabe ya akeh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuhake, "Ana awwal man yuharriku khilaqal jannah." Aku iku kawitane wong sing ngobah-ngobahno bunderane pintu swarga. Ya, cara gampang sing mencet bele pintu swarga sinten? Kanjeng Nabi. Wa ma'i fuqara'ul muhajirin. Dan bersama saya pada saat itu adalah orang-orang fakir dari sahabat muhajirin. Mboten agniyaul muhajirin, tapi fuqara'ul muhajirin. Wong fakir. Jadi kira-kira sing masuk swarga pertama kali itu justru malah fakir-fakir. Karena hisabnya ku enteng. Tenggone hadis diterangno, semisal kaya ngene nggih. Baru satu hasil yang sampean dapatkan. Nisbate sampean sedina untuk 50.000, hasil 50.000. Iku nanti ada pertanyaan ning gone akhirat. 50.000 iki sampean tok kondi. Nek pas ketepaan sampean jawaban bener, aku kerja ya Allah. Ada pertanyaan selanjutnya. Terus duit 50.000 iki sampean tasarrufno ning ndi? Engko nek sampean gawe tuku apa? Oh bener-bener ra enak, ora jelas kuwi yo. Lah meskipun hasilnya nggih dari kerja sing bener, tapi nek sampean tasarrufno, sampean belanja ning gone perkara sing ora bener, ya akhirnya untuk siksa. Mulane nek boten lepat dawuh Sayyidina Ali nggih, dawuh Sayyidina Ali. Dunya kuwi halaluha hisab wa haramuha adab. Dunya nggih dunya sing sampean nikmati mulai baju, mulai darah dan seterusnya. Halaluha itu hisab. Halal mawon itu hisab. Apa nek wa haramuha? Harame mesti dadi siksaan. Nggih. Dadi halal mawon sampean kerja kringete sampean netes-netes, wayahe turu ora turu. Iku sok ben isih ana kata-kata hisab. Iku sing halal. Nek sing haram cara dawuh Sayyidina Ali, wa haramuha adab. Harame niku napa? Adab, siksa. Mulane Sayyidina Ali boten kersa, sugih boten apa? Boten kersa. Sehingga gambaran ini nggih pancen iki digambarkan oleh Rasulullah. Dadi sahabat Kanjeng Nabi, ana sing sugih, ana sing miskin, iku pancen niru Kanjeng Nabi. Ngono lho, niru napa? Kanjeng Nabi. Bolak-balik tak terangno kaitane kalian Kanjeng Nabi. Sampeyan nek nyifati Kanjeng Nabi iku ya sampeyan arani sugih ya pantes, sampeyan arani miskin ya pantes. Bahkan salah setunggalipun dongane Kanjeng Nabi ku Allahumma ahyini miskinan. Ya Allah, mugi-mugi jenengan gesangake kula, nguripake kula dalam kondisi miskin. Wa amitni miskinan. Lan nejahi kula nggih dalam kondisi miskin. Wahsurni fi zumratil masakin. Wahsurni fi zumratil masakin. Lan mugi-mugi jenengan ngumpulake kula, giring kula sok ben bersama golongannya wong miskin. Aku apal dungane, tapi rawani dungo aku iki ya. Sampeyan kan ora dungo iki pancen goro-goro gak apal. Dadi Kanjeng Nabi Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Sehingga Kanjeng Nabi itu memang gambarannya dua. Dalam kondisi tertentu Kanjeng Nabi pancen sugih pol-polan. Nggih. Bikin aja kalau sampun jelasake di antarane kisah wonten cerita di mana ono sahabat sowan ning Kanjeng Nabi njaluk ning Kanjeng Nabi. Pada saat itu Kanjeng Nabi niku gadahi wedhus
sing jumlahe ngebak-ngebaki di antara dua gunung. Nggih. Gunung Mekah, Gunung Madinah, ya kira-kira di antara dua gunung itu ana wedhus jumlahe wakeh, ternyata itu miliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sahabat itu meminta, Kanjeng Nabi langsung mengatakan, kambing di antara dua gunung itu sampai ambil semua. Itu Kanjeng Nabi kok ngono. Ya. Satu peristiwa lagi, Kanjeng Nabi niku boten wonten istilah nyimpen duit. Nggih, boten wonten istilah nyimpen duit. Dadi Kanjeng Nabi nek nggadahi arta iku langsung nyoh. Dia sedekah. Nggih, langsung sedekah. Bahkan nate Kanjeng Nabi niku nggadahi arta dereng tek sedekah. Kanjeng Nabi salat. Pada saat Kanjeng Nabi salat ternyata eling ana duit sing durung tek sedekah. Badhe salat Kanjeng Nabi ora wiridan, ya ora donga, langsung kundur ning gone omah njupuk duit nek apa? Sedekah. Iki tak critakno Kanjeng Nabi, minimal nek ora iso niru 100%, ya sithik-sithik napa niru. Dan ini dilanjutkan oleh para sahabat. Iki kisah tentang kekayaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ngene berjanji wonten, wa yarkabul ba'ira wal farasa wal baghlata wa himarun ba'dul muluki ilaihi ahda. Kendaraannya Kanjeng Nabi macam-macam. Wayar kabul ba'ira, Kanjeng Nabi numpak unta. Tidak ada unta sing kualitasnya ngalahno kualitas untane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cara gampangane nek cara kendaraan saiki kendaraan sing paling apik, sing paling larang. Itu Kanjeng Nabi ya, wayar kabul ba'ira. Wal farosa, Kanjeng Nabi yang duwe nijaran. Wahimar juga dari himar, keledai. Wabah gelatan lan gadai bigol, kewan bigol. Dan bahkan sebagian kendaraan yang dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pemberian raja-raja yang raja-raja itu non Islam. Jadi nek sampean umpama tek wae hadiah wong sing agama dibentuk karo sampean tanpa boten napa-napa nggih. Kraton Kanjeng Nabi nggih nate nampa hadiah rupa kendaraan iku sangka raja agamane napa non Islam. Nggih, dadi wayar kabul ba'ir wal farsa wal baghlata wa himarun ba'dul muluki ilaihi ahda. Tapi satu sisi yang lain Kanjeng Nabi ngetokno fikire. Nggih, pancen bener-bener ngetokno fikire. Satu contoh di antaranya, nate Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Esuk-esuk Kanjeng Nabi mara ning gone daleme Sayyidah Aisyah. Tanglet ning gone Sayyidah Aisyah. Ono sarapan apa? Soalnya Sayyidah Aisyah itu nek nggadahi sarapan pancen tek siapna kanggo Kanjeng Nabi. Meskipun itu satu kurma atau dua kurma mesti tek siapna kanggo Kanjeng Nabi. Ora kok kanggo piyambake mboten. Dadi kira-kira nek Kanjeng Nabi ku takok tentang sarapan, beliau jawab wonten. Tapi dalam kondisi tertentu memang Sayyidah Aisyah mboten gadah napa-napa. Sehingga beliau menjawab pertanyaan Kanjeng Nabi, mboten gadah napa-napa Kanjeng Nabi. Kalau begitu ya sudah, saya puasa saja. Sayyidah Aisyah ora duweni apa-apa, Kanjeng Nabi ora duweni apa-apa. Pancen kita pikir tenang. Dalam beberapa peristiwa ya, itu juga Kanjeng Nabi ngiket perute nganggo watu. Ya, mulai dari Burdah di antara kenangane Imam Al-Busiri kan wasyadda min sawabin asya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasran mutrafal adami. Ya. Jadi wetang iku teganjeli watu terus baru kuwi iket. Lha iku nek pas ketepaan ana sahabat sing pirsa, sahabat iku langsung tandang apa sing tek duweni ning gone omah piye carane dipersembahkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten perang Khandaq. Perang Khandaq itu di mana peperangan Kanjeng Nabi dengan para sahabat gawe parit. Nggih, gawe parit, gawe joglangan sing sekirane umpama jarane musuh iku kok meloncat, iku ceblok ning gone napa? Joglangan iki. Lah pada saat itu ternyata padarane Kanjeng Nabi tek ganjel nggo watu, nggih. Tek ganjel nggo watu tek taleni. Ternyata sahabat Jabir bin Abdullah niku pirsa. Nggih. Pirsa nek Kanjeng Nabi dalam kondisi kelaparan. Meskipun yang kelaparan bukan hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Jabir bin Abdullah kundur, kundur matur ning gone bojone, Bu jenengan gadah napa? Tek jawab kalian bojone, niku lho wonten cempe cilik, jenenge cempe ya cilik, cempe cilik karo gandum,
gandum. Nggih pun kan Bu, kula mirsani Kanjeng Nabi niku dalam kondisi kelaparan, iki cempe sampean masak, gandume ya sampean apa? Masak. Padahal duweni yang itu. Padahal Jabir bin Abdillah pada saat itu ngrumat adike songo wedok kabeh. Dadi kira-kira cempe siji karo gandum sing digadahi Jabir kanggo nyukupi keluargane mawon iku mboten cukup. Tapi yang diutamakan oleh Jabir bin Abdillah itu Rasulullah. Yang diutamakan Jabir bin Abdillah adalah Rasulullah. Tek masak bojone bareng ajeng mateng, kemudian bojone ngomong ning gone Jabir bin Abdillah. Ngono lho sampean sowan ning gone Kanjeng Nabi, matur ning gone Kanjeng Nabi karo beberapa sahabat sampean undang mriki. Akhirnya Jabir ya sowan ning gone Kanjeng Nabi. Matur ning gone Kanjeng Nabi, monggo jenengan kula aturi teng ngrene kula. Tapi anae Kanjeng Nabi ternyata ngomongno ning gone para sahabat, padahal jumlah sahabat pada saat itu sekitar 1000. Ya, sekitar apa? 1000. Halumu ila baiti Jabir, halumu ila baiti Jabir. Ayo moro ning gone omahe sapa? Jabir. Soalnya Jabir lagi gawe masakan. Ya. Akhirnya Jabir sadurunge Kanjeng Nabi moro ning gone daleme Jabir, Jabir kundur dhisik. Bareng kundur ngomong ning gone bojone, "Bu, Kanjeng Nabi ngejak sedaya sahabat. Wong jenenge wong wedok wis katon panik, yo ngamuk bojone." Ya, dadi umpama sampean nek aku bojone sampean, pancen sunat wae kaya ngono. Wong sampean ora sahabat, ya pantes malah luwih pantes menyang kanca putu tegalai ngono ya. Jabir tesenen bojone, nggih, tesenen bojone. Akhirnya Jabir matur ning gone bojone, "Bu, pesene jenengan niku sampun kula aturake teng gone Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi piyambak sing ngajak, sing ngundang para sahabat. Karena bojone Jabir ku imane kuat. Akhirnya beliau mantep, nek masakane beliau niku cukup kanggo Kanjeng Nabi, ya cukup kanggo napa? Sahabat. Nggih, iku nek sahabat-sahabat imane napa? Kuat, nggih. Dadi ki aku cerita kaitane Kanjeng Nabi kadang ya pancen ketok fikire tenan. Bahkan ketika Kanjeng Nabi ajeng kapundhut, nggih, ketika Kanjeng Nabi ajeng kapundhut, nggih wis wektu gerak-gerakan niku daharan kanggo keluargane mawon mboten gadah. Nggih, saestu mboten gadah. Akhirnya Kanjeng Nabi ku utang ning gone wong Yahudi. Nggih, dadi nek sampean transaksi muslim dengan non muslim oleh ta ora tetep oleh. Nggih, dadi Kanjeng Nabi akhirnya utang ning gone napa? Wong Yahudi. Tapi wong Yahudi kuwi ora gelem ngutangi kejaba ana jaminane. Nggih, kejaba ana jaminane. Akhirnya baju nggih baju perangi Kanjeng Nabi niku tek gadekno kanggo utang makanan pokok sing tek utang Kanjeng Nabi kanggo nyukupi napa keluargane. Bahkan ngantos Kanjeng Nabi niku kapundhut, baju perangi Kanjeng Nabi ku isih tek gawa wong Yahudi. Dadi mulai sampai ning nyifati Kanjeng Nabi yo sugih, yo fakir, yo sugih yo fakir. Nggih. Pun jadi kaitannya sampai ora usah wedi fikir, ora usah seneng sugih. Ya pokoke biasa mawon nggih. Dadi nek sampean duweni sifat wedi fikir, ya sampean kudu duweni sifat wedi napa sugih. Karena efeknya juga sama. Nggih. Kaya mau nggih, sampean nek wedi fikir, gara-gara ning donya urip akhire ora kepenak. Sampean nek arep sugih ya kudu apa wedi napa? Wedi sugih. Kenapa? Karena hisabe kira-kira suwe. Nggih, hisabe kira-kira napa? Kira-kira suwe. Nggih. Lah, sampai nek pengen niru haliyae para sahabat nggih, sifat-sifate para sahabat, ada beberapa sahabat memang sugih-sugih. Nggih. Di antarane nggih, Sayyidina Utsman. Kalau Sayyidina Utsman bolak-balik tak critakno nggih, ketika Kanjeng Nabi ngumumno sesuk peperangan butuh dana gede, ya spontan. Langsung mulai. Ora usah ngenteni apa-apa, langsung mulai nggawa duit-duite sapa Sayyidina Utsman diserahno ning Kanjeng Nabi. Wonten malih sahabat niku ingkang sugih, di antaranya adalah Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar bin Khattab. Iku sugih pol-polan. Karena satu sisi beliau iku pinter ternak. Dadi sampai nek pengen ngerti sahabate Kanjeng Nabi sing pinter ternak, iku di antaranya adalah Abdullah bin Umar. Pinter ternak, ontane akeh, lemu-lemu, wong pinter ternak. Jadi sistem perekonomian Abdullah bin Umar itu luar biasa pada, sugih.
Tapi gini iku, Sayyidina Abdullah bin Umar niku nek karo duit belas ora iman. Kaya duit ku belas ora nempel ning gone atine Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niku haji mawon ping swidak. Haji. Kira-kira tiap tahun mangkat tuh. Kira-kira tiap tahun mangkat. Umroh mawon nggih, umroh mawon niku ingkang nate kula waos niku ping 1000. Masyaallah. Hebat tuh. Nggih. Terus mana kaitane kalian sedekah? Nggih, kaitane kalian sedekah. Nate Sayyidina Abdullah bin Umar iku nek arep mara ning gone siji majelis, semisal mara ning gone masjid niku nggih. Niku mbeto arta mawon niku 22.000 dinar. Nggih, 22.000 dinar. Sak dinar 4 gram. Nggih, sak dinar 4 gram. Kula nate ngecek 1 dinar sak mangke niku sekitar 3.500.000. 1 dinar 3.500.000 ping 22.000. Wis sampeyan itu dhewe. Sing jelas sampeyan ora mungkin duwe ya. Sing jelas sampeyan ora mungkin apa? Terus sampeyan bayangno, sak dinar nominal sak mangke niku sekitar 3 juta setengah. Iku tak globalno nggih, iku tak globalno. Ya 3 juta setengah. Ping 22.000. Iku tegowo, nggih, tegowo ning ngene siji majelis. Beliau boten kersa kundur kejebur duit untek. Dadi anggere wong liwat nyoh. Enak. Nggih. Iso ora ono ae. Wes iki aku pengen nyeritakno wong sugih kaya sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ning kono duweni duit sakake tapi sama sekali ora cementel ning gone napa atine. Mulane Abdullah bin Umar keramat luar biasa. Keramat luar biasa. Di antara keramatnya Abdullah bin Umar itu nate nggih wonten radusan wonten jalan niku teng mriku ana macan. Wong ora ono sing wani lewat. Belas ora ono sing wani lewat. Karena dilihat dari tampangnya macan wis medeni tenanan. Lah Sayyidina Abdullah bin Umar iku ora pirsa nek ning kono ana macan sing nyebabno menungso iku padha wedi lewat. Akhire tek kabari piyambake. Bareng tek kabari beliau dugi mriku mara ning macan. Yo boten betul senjata napa-napa. Nggawa ning macan iku kupinge macan tek tarik anut. Koyok bocah cilik tek gelandang bapake niku lho yo. Yo sama sekali macane terus brengkel arep nyokot nyerang mboten. Wong nek ape kaya ngono, pancen keramate ketok. Lah kita keramat-keramat ketok, pancen ora pedhek pengiran itu ya. Wes iki dadi kaitane kalian khauful fakri. Terus malih ngeten nggih. Ini gone Al-Qur'an niku wonten sampeyan nek kuwatir fakir, iku berarti nuduhno sampeyan ku kenek godaane setan. Nggih, jelas godaane setan. Ning gone Qur'an niku wonten dawuh asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan kuwi janjani awakmu kabeh. Artine janjani meden-medeni awakmu kabeh tentang sifat fakir. Jadi sampai meden-medeni setan, ojo sampai fakir. Bukan hanya te meden-medeni tok, wa ya'murukum bil fahsya. Awakmu yo te perintah setan untuk melakukan sesuatu yang negatif. Itu ditafsir oleh para ulama, di antaranya al-fahsya sesuatu yang negatif itu adalah sampai antek perintah setan kon medit. Wayang zakat ora gelem zakat. Iku setan sing mandu sampean, nggih. Dadi asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Padahal Allah Subhanahu wa taala wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Padahal Allah Subhanahu wa taala iku wis janjeni sampeyan sebuah maghfirah, pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Yakni fil akhirat. Sampeyan nek sregep sedekah, iku cara janjine Allah Subhanahu wa taala maghfiratan minhu, pengapura langsung saka Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya itu saja, wa fadla. Wa fadla itu sebagian ulama wonten sing nafsiri rezeki. Jadi nek sampean ku sregep sedekah dan seterusnya, rezekine sampean yo ditanggung,
Sing kedua, jaminan ning gone akhirat sampean mesti untuk pengapurane Allah Subhanahu wa taala. Cuma yang perlu kita koreksi, kadang atine kita ku mantep karo janjine setan, ora patek mantep karo janjine Allah Subhanahu wa taala. Lha iki sing repot. Nggih. Mulane Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini tuh ada anugerah sing sifatnya duniawiyah, tewehno Allah Subhanahu wa taala ning gone donya, yaiku rupane wa fadla. Anugerah yakni dalam hal ini adalah rezeki. Jadi rezekinya sampai mesti ditanggung Allah Subhanahu wa taala. Sing kedua, anugerah sing ukhrawiyah, peparinge Allah Subhanahu wa taala tapi sampeyan nggone akhirat, yaiku rupane maghfiratan minhu, nggih. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Lah kemudian dari ayat ini dijelaskan oleh para ulama, kenapa anugerah sing ukhrawiyah sing bangsa akhirat kok tek dahuluno, yaiku rupane maghfiratan minhu. Sedangkan anugerah sing bangsa dunya kok tek akhirno. Karena mestinya seperti itu. Sya'nul mukmin, karakter orang mukmin yang sejati, itu standar utamanya adalah akhirat. Ora kok ning gone napa? Dunya. Mulai sampai nek masalah rezeki, iku sampai wis pokoke mantep karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Kudu mantep nek Allah Subhanahu wa taala. Sampai wonten dawuh nek boten lepat dawuhe Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau nate ngendikan asyakku fi rizqi syakkun fi razq. Nek ana wong kok sampai mamang jatah rezekine, berarti hakikate piyambake niku mamang ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dan sing ngowahi rezeki nggih, asyakku fi rizqi syakkun fi razq. Wong sing mamang tentang rezekine piyambake, berarti hakikatnya piyambake iku ragu ning gone zat sing paring rezeki, yaiku rupane Allah Subhanahu wa taala. Lah kok iso disimpulno kaya ngono? Soale ning gone Al-Qur'an iku jelas, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizqa. Gegremetan apa wae sing gremet-gremet apa meneh kebar sampeyan wis senengane gremet wae, nggih. Iku kabeh rezekine iku ditanggung Allah Subhanahu wa taala. Sampai ayat selanjutnya disebutkan wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha. Pangeran itu ngerti tempat tinggalnya di mana, tempat yang ditipinya di mana, itu ngerti kabeh. Ya, mulane sampean ku nek jatahe rezekine sampean sakmene mesti sakmene, meskipun sampean ngejar luwes saka kuwi, ya. Tapi bukan berarti dengan dawuh-dawuh yang seperti ini kemudian sampean ora kerja, ya tetep napa? Kerja. Jadi kerjane sampeyan itu tidak ada sangkut pautnya dengan jatah rezekine sampeyan, nggih. Mulane Kanjeng Nabi itu mengapresiasi kerja, nggih. Terus malih nggih, wong kadang zamane Sayyidina Umar ku ana wong sing ora penak pikirane. Nggih, ora jelas. Dadi biyen ning gone zamane Sayyidina Umar bin Khattab, sampai Sayyidina Umar bin Khattab pada saat itu marah-marah, nggih. Dadi ana wong nom-nom, bocah nom-nom, panggonane ning gone masjid wae. Angkreme ning gone masjid wae. Tetakoki Sayyidina Umar, sampeyan iki kene lha opo? Nahnu mutawakkilun. Kami ini orang-orang yang tawakal. Padahal ora duit apa-apa. Kami ini orang-orang yang tawakal. Kami kalau tidak punya uang cukup kami doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma rzuqna, Allahumma rzuqna, Allahumma rzuqna. Tapi pada akhirnya senene Sayyidina Umar. Sampai Sayyidina Umar ngendika inna samaa la tumtiru dhahaban wala fiddatan walakinallaha yarzuqu an-nas ba'dahum ba'dha. Sing jenenge langit iku ora mungkin nggih, ora mungkin ngedono udan rupa napa? Emas. Ya ora mungkin ngedono udan rupa perak. Tapi Allah Subhanahu wa taala iku ngowahi rezeki ning gone umat manusia iku kan ada interaksi antara satu dengan yang lainnya. Jadi ada ono interaksi antara satu umat manusia dengan yang lainnya, itu pasti rezeki mengalir. Iki pentingnya gerak. Mulai sampai wonten kitab ku as-sa'yu, al-barakatu fi sa'yi, keberkahan dalam mergawe niku wonten. Kitab sampeyan nggih, setunggal jilid wonten nggih. Iku karangane Habib, kemudian nerangno fadilah-fadilah tentang kerja. Niku lengkap dalil-dalil nggih. Tapi sing jelas sampai nih makome sampeyan saya masuk makom kerja, ketok ya durung dadi wali ngene kok. Durung napa? Dadi wali nggih. Dadi iki kaitane kalian rezeki sampeyan kudu mantep ning gone Allah Subhanahu wa taala, nggih. Terus malih wonten dawuh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari nggih. Beliau ngendikano pangeran kuwi nuntut kita
tentang ibadah kita. Tapi pangeran wis jamin rezeki kita. Nggih, pangeran wis jamin rezeki kita. Tapi pangeran itu mboten jamin ibadah kita. Artinya apa? Sesuatu yang jelas dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, mestinya sampean tenang. Wong mesti itu untuk kerja ya kerja, tapi tenang, wis mesti untuk apa? Untuk rezeki. Tapi sing durung tak jamin kalian Allah Subhanahu wa taala, lha iku sing perlu sampean kejar, yaiku rupane kaitane napa? Ibadah. Sampean ibadah ya sing akeh ngono lho. Tapi nek masalah rezeki, karena itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, sampean kerja tapi tenang, rezekine mesti napa? Mesti kejata. Lah kemudian kaitannya kalian rezeki nggih, cara standare para ulama, yang namanya rezeki itu adalah kullu ma intafa'a bihi al-khalqu. Segala apapun yang dimanfaatkan oleh makhluk itu namanya rezeki. Lah kadang kita ku ngersulane nggone Allah Subhanahu wa taala. Orang nerimo takdiri Allah Subhanahu wa taala, padahal pada saat dia ini komplain ning nggone Allah, itu dia sedang mendapatkan apa? Rezeki. Lah iya wong bocah gobloke ora kabrah. Ngono kok ya payu, rabi kok ya duwene napa? Bojo. Ngono cekloni ya duwene napa? Anak iku kan ya rezeki. Pada saat sampean komplain ning Allah Subhanahu wa taala, sampean tek wae kesehatan. Pada saat sampean komplain ning Allah Subhanahu wa taala, ternyata sampean gadahi lisan sing iso ngomong. Coba sampean bayangno umpama pas arep komplain ning Allah Subhanahu wa taala, ternyata lisan sampean ora iso gerak. Nggih, mulane segala apapun sing sampean manfaatno, bahkan ulama ngendikano meskipun yang kita manfaatkan itu haram. Nggih. Meskipun yang kita manfaatkan itu adalah haram, itu juga termasuk rezeki kita. Mulane sampean nek sering ngaji, yang namanya rezeki ku ora kudu duit. Nggih. Ini harus kita pahami nggih, yang namanya rezeki ku ora kudu napa? Duit. Tujuannya apa kok perlu jelasno kalian para ulama? Tujuannya adalah jangan sampai kita itu syukur ning gone Allah Subhanahu wa taala pada saat duweni duit. Padahal pada saat kita boten gadai atau kita masih mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, mulai kesehatan dan seterusnya. Wes dadi rezeki sak luas-luase kaya ngene iki tujuane buka mripate kita sedaya bahwa kita iku kudu syukur ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad nate ngendikakno ketika beliau ngomentari ayat wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Umpama awakmu ngitung nikmati Allah, iku ora mungkin iso ngitung. Beliau komentar tentang ayat ini. Lah iya. Kelemahannya seorang hamba itu banget ketoke dari ayat ini. Kon ngitung wae ora kuat ngitung, apa meneh kon nyukuri. Kon ngitung mawon lho, lagi ngitung dereng napa? Nyukuri. Niku mawon boten saged. Tidak memungkinkan. Dijelaskan oleh Imam Ghazali diantaranya adalah satu contoh saka darane sampean. Darane sampean iku semisal sego. Sego iku saka beras. Nggih. Beras mesti ana sing nanem, nggih. Mesti ana sing nanem. Mesti ana sing rekoso. Artinya nikmat yang diberikan Allah kepada kita itu ternyata satu nikmat saja ketika sampean telusuri itu nanti berentek-berentek tekan dindi. Ya, mulai Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad di antara pengendikannya beliau sing sampai saya kita eling-eling ketika beliau ngomentari ayat wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Nikmati Allah umpama sampean kabeh kon ngitung, bahkan sedaya makhluk ning gone donya kon ngitung, ora mungkin iso ngitung. Beliau komentar, lah iya kon ngitung wae ora iso, apa meneh kon syukuri. Lah, ketika kita tidak bisa menghitung, kon nyukuri ya ora mungkin iso sempurna, bukan berarti kemudian kita tidak syukur sama sekali. Ya tetap kita syukur sesuai dengan kemampuan napa? Kemampuan kita. Nggih, mulane wonten kaidah al-fiqhiyah nggih, kaidah fikih yang mengatakan bahwa sesuatu itu kalau tidak bisa sampean capai semua, ya minimal saisone. Nggih, saisone. Mulane ning gone zakat kan wonten nggih. Zakat fitrah niku sak sok, cara gampangane ya 2,5 kilo. Tapi seandainya pada saat sampean hari raya Idul Fitri ternyata sampean duweni beras ora nyampe 2,5 kilo. Sampean duweni duit cara tegawe tuku beras ya ora iso 2,5 kilo. Iso tuku muk 1 kilo tok. Tetap sampean wajib zakat fitrah meskipun cuma berapa? 1 kilo. Dadi nek ora iso sempurna, sithik-sithik kudu napa? Nglakoni, nggih.
Iku di antara dawuh Sayyid Abdul bin Alawal Haddad. Terus teng mriki malih di antara sifat sing ino yaiku murka bendu ning gone perkara sing wis takdirno kalian Allah Subhanahu wa taala nggih. Ngeten nggih. Dadi sampeyan niku rukun iman ya kudu ngerti nggih. Aku wis miris zaman-zaman akhir iku wis bocah ditakoki rukun iman kok ora ngerti nggih. Kadang bocah tak gojlok nggih. Tak gojlok. Lah iya cung rukun iman rukun kepada dajjal. Iku kan wis kebangetan ya Allah bocah sekolah-sekolah kudu napa ora iso nggih. Wis iki kaitane kodok qadar nggih. Kodok qadar iki tak terang tenanan keranten di antara dhewe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku antuk minabil qadari khairihi wa syarrihi. Sampeyan kudu iman kepada takdirnya Allah, kepada qada Allah Subhanahu wa taala, mbok iku apik, mbok iku elek. Sampeyan nek mumet bahas takdire Allah, utake sampeyan ora ngetokno, mending satu-satunya jalan adalah sampeyan ridho. Nggih, meskipun ya abot, nggih, meskipun apa? Abot. Mulane kita iku sering kon wiridan raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah nggih. Dadi ana qadha ana qadar. Qadha iku apa? Qadha niku dipun tafsiri kalian sebagian ulama. Qadha niku rancangan. Nggih, rancangane Allah Subhanahu wa taala. Ana qadha terus qadar. Qadar niku realisasine. Nggih, realisasine. Cuma nek rancangane Allah kalian realisasine Allah itu padha plek. Nggih, padha plek. Beda nek rancangane menungso karo apa? Realisasine menungso. Cara gampangane ngene lho. Allah iku apa ngendikakno dina rebo iki aku gawe gunung. Ya dina rebo kuwi pasti direalisasikan gawe apa? Gunung ya ora kebar tukang ngene iki yo. Ngomongke tanggal samene mundur terus. Ora dadi lho yo. Wis iki fakta. Nggih. Dadi nek qadhae Allah iku rancangan. Nggih. Kemudian nek takdir Allah iku realisasi. Yang membedakan rancangan kita dengan rancangan Allah, realisasi kita dengan realisasi Allah, antara rancangannya Allah dan qadhae Allah, realisasi Allah iku padha persis. Nek rancangannya kita karo realisasine kita sing akeh malah ora padha. Nggih. Terus malih nggih, tedawuh kalian Kanjeng Nabi khairihi wa syarri, mbok apik mbok elek sampean kudu napa? Kudu iman ning gone takdir Allah, kudu iman ning gone qadae Allah Subhanahu wa taala. Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad niku nate nerangake nggih. Nate nerangake. Qadae Allah, keputusane Allah iku nek pas nyocoki ning gone keinginane kita iku penak. Artine penak nggih, artine penak. Hal yang seperti ini enggak perlu kita bahas. Semisal nggih, kreteke atine kita, keinginane kita dadi wong sugih. Allah Subhanahu wa taala ternyata nakdirno kita dadi wong sugih. Syukur gampang. Nggih, karena memang sesuai dengan kehendake kita. Tapi kadang atine kita iku pengen sugih, Allah Subhanahu wa taala nakdirno kita fakir. Lah orang-orang yang seperti ini perlu dibekali dengan ilmu, ya, perlu dibekali dengan ilmu. Uang nek pas ketepaan ditakdirno Allah, ora sesuai dengan kehendake piyambake, satu-satunya jalan adalah ridho iki takdiri pengiran, iki keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jadi semisal sampean sing duweni sawah-sawah lagi kejar-kejar tikus-tikus iku ya. Iku kok sampean ketok ape ngersula ya sampean kudu sadar iki kabeh pestene Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Aja sampai sampean iku menggugat Allah Subhanahu wa taala. Sampai wonten hadis idza dzukira al-qadru fa'amsiku. Ketika takdir qada itu sedang dibahas, lebih baik sampean ku diam. Enggak usah ikut rembuk. Karena kadang nek takdire pangeran, keputusannya pangeran sampean ungkit-ungkit, iku yang ada adalah sampean orang ridho. Contoh kayak ngene nggih. Bolak-balik aku nyekseni nggih. Kadang ana bocah pas sekolah kuwi apik prestasine. Ranking 1, ranking 2, ranking 3. Ana bocah sakelas, koncone sing ranking mau ternyata gobloke iku ora ketulungan. Wong pitung keturunan pancen goblok kabeh. Tapi baru wis gede, wis dewasa, wis kerja, ternyata sing goblok pitung keturunan itu ternyata sugih.
Sing ringking siji, kadang ringking loro, malah fakir. Kemudian sampean mikir, lah iya, pangeran gak adil. Wah aku tek gawe cerdas tapi kok napa? Fakir. Lah kono sing goblok tek gawe napa? Sugih. Lah kenapa sampai ono komentar kaya ngono? Biasane wong sing niku nuruti nafsune. Tidak pernah mengaca kepada tokoh-tokoh agama. Contoh nggih, umpama yang menentukan kekayaan kita adalah cerdas kita. Wong sing paling sugih itu satu Rasulullah, dua Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali kuwi babu Madinatul Ilmi, pintune kota ilmu. Iku Sayyidina Ali. Tapi bolak-balik tak ceritano Sayyidina Ali ku fakir-fakirnya sahabat itu Sayyidina Ali. Sehingga kecerdasan kita, umpama kita ringkeng dan seterusnya, itu tidak menentukan kekayaan kita. Jadi orang sangkut paute. Cuma kelemahan menungso seringkali dikait-kaitkan, ya dikait-kaitan. Ya. Terus meneh kaitane nggih. Wis mulai sampean ku nek kaitane kalian kodok, kodar iku luwih apik sampean ridho, nggih, ridho. Pokoke aja sampean apa ngersula. Soalnya ning gone hadis niku ancamane ekstrim. Nggih, ancaman ekstrim. Ning gone hadis qudsi niku dipun dawuhake man lam yardha bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyatlub rabban siwaya wal yakhruj min tahtil ardi. Nek ana wong ora ridho dengan keputusanku. Ya hadis qudsi kuwi maknane sangka Allah, redaksi kata-katanya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku ngendikane man lam yardha bi qada'i. Nek ana wong ora ridho dengan keputusanku. Walam yasbir ala bala'i, dan tidak sabar atas ujian yang saya berikan, falyatlub rabban siwaya. Carilah Tuhan selain saya. Cara gampangnya sampean kuwi ora terima dadi kawula. Kok ino-inone wong. Falyatlub rabban siwaya. Carilah Tuhan selain saya. Kemudian ancamannya dilanjutkan, wal yakhruj min tahtil ardi. Keluar dari bumiku. Lah kira-kira sampean ape wong urip ning ndi? Ning awang-awang. Sampai kaya ngono. Mulane satu-satunya jalan sampai nek takdirno pangeran piye wae, mbok sugih, mbok kangelan, mbok seneng, sampean kudu ridho ning gone takdir Allah Subhanahu wa taala. Lah kadang nggih wong kuwi uji kalian Allah Subhanahu wa taala lewat kodok kodar. Lha iku melalui bisian-bisian saka iblis utawa setan. Bahkan sekelas Sayyidina Nabi Isa nggih, Sayyidina Nabi Isa niku nate Nabi Isa nglampahi salat. Nglampahi salat ono iblis teko. Nggih, teko marang Nabi Isa, ngomong ning Nabi Isa, jare sampeyan niku yakin nek kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Wancen iblis ku wong pinter jan. Ya, iblis wong gitu. Jare sampeyan niku yakin nek kabeh ku sesuai dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean bener-bener yakin karo aturan niku, coba sampean munggah ning gunung terus nglundung. Kira-kira sampean mati napa mboten? Iku godaane setan ning Nabi Isa. Tapi karena Nabi Isa iku wong pinter, yo jawabi. Aku iku tau tek dawuh Allah Subhanahu wa taala. Sampean ora usah jajal aku. Dadi aku ora perlu njajal Allah Subhanahu wa taala terus munggah ning gunung terus glundung kira-kira mati ta ora. Nggih. Dadi nek sampean kok ngono iku berarti njajal kira-kira pangeran iso dadine sampean mati napa? Mboten. Nggih. Iku saking cerdas Nabi Isa. Nggih. Terus malah wonten peristiwa pertemuan antara Nabi Musa dengan Nabi Adam alaihissalam. Ning alam roh. Nggih. Dadi Nabi Musa dengan Nabi Adam itu nanti ketemu. Dan cerita ini nanti diceritakan kalian Mbak Fadl, ya Mbak Fadl Selori. Pada saat itu, ya, Nabi Musa kalian Nabi Adam kumpul, ya, ketemu ning alam roh. Kemudian Nabi Musa itu ngomongin ning Nabi Adam, ya Adam anta abul bashar. Wahai Adam, awakmu itu bapaknya menungso kabeh. Umpama awakmu orang nglakoni kriminal ning napa? Swarga. Ora mungkin kita-kita ini kangelan. Urip ning dunya mesti kangelan, ora ono sing ora kangelan, mesti kangelan. Sing sugih kan apa tetep napa? Kangelan. Apa meneh sekelas Nabi Musa teh kejar-kejar Firaun, pelayon rono rene nggih. Banget susah Nabi Musa. Terus Nabi Adam jawab, nggih.
Ya Musa, anta kalimullah. Wahai Musa, awakmu kuwi wong sing tau tik dawuh Allah Subhanahu wa taala. Awakmu kan wis ngerti. Aku nglakoni kriminal koyo ngene iku wis sesuai dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nek takdir Allah Subhanahu wa taala aku nglakoni kriminal, gelem ra gelem ya aku kudu nglakoni apa? Kriminal. Fasakata Musa. Akhirnya Nabi Musa menang. Jadi salah satu hal yang digunakan hujah argumentasi Nabi Adam untuk mengalahkan bantahane Nabi Musa itu adalah takdir. Kemudian sampai ada kajian seperti ini, umpama ya, kita itu menggunakan takdir sebagai alasan kita melakukan kriminal. Itu kira-kira oleh ta ora? Nggih, semisal ana wong nyolong pitik. Nggih, utawa wong ngedu pitik, kon tarung wae kon cocok-cocokan karo apa? Koncone nggih. Semisal. Kemudian dia mengatakan, iki kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Iki kira-kira oleh napa mboten? Lha iki kita bahas ulama. Karena salah satu dalil dan sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi, ternyata Nabi Adam itu bisa membantah dan mengalahkan argumentasi Nabi Musa. Itu ternyata beliau pakai takdir. Cara gampangane wong Jawa kan ngono. Iki kabeh kersane pangeran. Ya Musa anta kalimu, wahai Musa kamu itu orang yang pernah didhawuhi Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan kan wis ngerti, nek aku nglakoni kriminal iku wis takdirno Allah Subhanahu wa taala. Ya mesti aku nglakoni apa? Kriminal. Nek cara istilah wong Jawa sederhanane kan ngono. Iki kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Dan kita terangno, nggih, tak terangno. Kalau memang sampeyan menjadikan takdir sebagai alasan supaya sampean ora nyek terus, niku mboten napa-napa. Semisal nggih, ana wong kebiasaane nyolong klopone tanggane. Nggih, semisal nggih. Tek nyek terus ning dalan-dalan tek nyek. Terus dekne ngomong, iki kabeh kersane Allah. Iku mboten napa-napa. Tapi tujuane gen piyambake mboten tek nyek. Tapi nek tujuane kok ternyata gen dekne iso kriminal meneh, ora nerima nyolong apa? Klopo, ya, merebet nyolong pitik, susu nyolong pedus, susu nyolong sapi. Terus nek ditakoki wong, awakmu kok iso kriminal kaya ngene? Iki kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Iku ora kok wong cerdas, ora iku wong goblok blabak kaya. Dadi sampean oleh nggih nggunakno takdir sebagai alasan pada saat sampean melakukan kriminal. Tapi tujuannya apa? Tujuannya sampean gen ora teknya. Soalnya kadang ngeten nggih, kadang kita kuwi nek nyawang ana wong nglakoni elek, nggih. Kita gampang mengfonis wong kuwi wong elek. Tapi kadang kita iku umpama takdirno dadi wong elek iku ya ora siap. Mulane nek sampean dadekno takdir sebagai alasan gara-gara sampean melakukan kriminal supaya sampean terhindar, supaya tidak dihina terus, niku mboten napa-napa. Yes, yes. Sebagaimana hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, perdebatan antara Nabi Musa dengan sinten Nabi Adam Alaihissalam. Wes niku kaitannya kalian takdir. Lah Allah Subhanahu Wa Taala iku nek nakdirno, nggih nek nakdirno, iku ora pandang bulu. Artinya ora pandang bulu. Mbah nakdirno apik, mbah nakdirno Allah. Iku hake Allah Subhanahu Wa Taala. Ora iso sampean komplain. Mulane niku hadis disebutno hadis qudsi. Inni khalaqtul jannah wa ahlaha wala ubali. Wa inni khalaqtun nar wa ahlaha wala ubali. Aku itu nyiptakno swarga lan nyiptakno penduduk swarga dan saya tidak peduli siapapun. Wa inni khalaqtun nar wa ahlaha wala ubali. Aku yang nyiptakno neraka dan penduduk neraka dan saya tidak peduli. Sehingga dari hadis ini sebenarnya sebagai gambaran kita, seandainya ono wong kok ternyata tek kadhe mlebu neraka, itu bukan berarti kemudian Allah Subhanahu wa taala dolim mboten. Woi pancen gone Allah. Wong kadang ono wong sing duweni lambe elek kadang ngono. Duweni duit akeh pokoknya buak-buak semisal nggih. Terus tek komentari tanggane, lho duit buake gendeng tapi karya aku lah. Lah yo menungso iso ndak dalil koyo karya aku lagi. Apa meneh Allah Subhanahu wa taala nggih. Mulane niki hadis qudsi wonten dawuh inni khalaqtul janna wa ahla wala ubali wa inni khalaqtun nar wa ahla wala ubali nggih. Kemudian lagi
wonten hadis ingkang nerangake inni khalaqtul al khair wasyarr. Aku iku nyiptakno perkara apik ya nyiptakno perkara elek. Fatuba liman ja'altuhu khairan wa ja'altu al khaira ala yadihi. Au kama qala Rasulullah. Ya, dadi wonten hadis qudsi ingkang nerangke aku iku nyiptakno apik ya nyiptakno elek. Bejo kemayangan kanggo wong sing tak dadekno apa apik. Dan bejo kemayangan kanggo wong sing dadi pelantara keapian. Sebagai wasilah. Nggih, sebagai wasilah. Dadi semisal ana wong apik lewate gara-gara sampeyan, iku prestasi tenanan. Yo saestu. Mulai Kanjeng Nabi kadang nek dakwah kuwi gak muluk-muluk targete. Saestu mboten muluk-muluk. Sayyidina Ali karamallahu wajhah niku nate diutus Kanjeng Nabi dakwah ning Yaman. Nggih, dakwah ning Yaman. Iku tek peseni kalian Kanjeng Nabi. Nggih, tek peseni Kanjeng Nabi fawalladzi nafsi biyadi. Demi zat yang nyawaku berada di genggamannya. La ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min khumurin na'am. Yang artinya adalah umpama Allah ngewahi hidayah wong siji lewat sampean iku luwih apik kanggo sampean daripada sampean gadai kendaraan sing paling apik. Padahal Yaman nggih. Kula nate nerangno zamane Kanjeng Nabi niku ada dua negara atau ada dua wilayah yang kemasukan Islam tidak melalui peperangan. Siji Madinah, loro Yaman. Siji Madinah, loro Yaman. Itu tidak pernah diperangi Kanjeng Nabi, mboten nate. Kenapa bisa demikian? Karena Madinah kuwi orangnya itu berpendidikan. Meskipun agamanya itu bervariasi mulai Yahudi, Majusi dan seterusnya, tapi berpendidikan. Yaman ya padha ngono. Mulanya ada dua wilayah, dua kota yang ditaklukkan oleh Rasulullah. Islam bisa masuk tanpa adanya peperangan. Siji Madinah, loro Yaman. Artinya Yaman sendiri kan penduduknya berpendidikan. Tapi ketika Sayyidina Ali diutus Kanjeng Nabi kon dakwah ning gone Yaman, ternyata targetnya gebeten bulu-bulu. Pangeran nuduhno wong siji lewat sampeyan iku luwih apik daripada sampeyan duweni kendaraan sing soalnya kadang ini nek targetnya sampeyan iku mulu-mulu, sampeyan dakwah kudu entuk 100. Bareng entuk 50, iku wis nelongso cacah tidak sesuai dengan target. Tapi nek targetnya iku sithik nggih, targetnya sithik. Cara ana wong siji entuk hidayah ya seneng karena sesuai dengan target. Umpama ana wong loro sing iman ya tambah seneng karena melebihi dari target. Itu diantara salah satu sistem dakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terus teng mriki wal gilu wal hikdu, wis iki pancen penyakit menungso ning donya ya segini ku dengki-dengkinan, nggih. Sok ben sampeyan ku nek pengen ora dengki-dengkinan apalagi dengan orang Islam, sok ben nek nggone mlebu apa? Mlebu swarga, nggih. Niku sifat dengkine sampeyan wis ilang total. Karena sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek sampeyan ning gone donya antara orang Islam kok saling sikut-sikutan nggih, dengkinan pancen gawan. Nggih pancen apa? Pancen gawan. Sok ben nek sampeyan wis mlebu swarga cabut sifat dengkine kuwi. Nggih. Terus meniki wal hasadu lan hasud wal gisulan gis nggih. Gis niku diantaranya adalah berkhianat, terus curang, korupsi dan seterusnya nggih. Niku hati-hati nggih. Kaitannya kalian gisun. Wong salah satu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin yastarihillahu ala ummati." Nggih, yamutu wa huwa yamutu wa huwa ghassun haramallahu alaihi jannah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ana kawulane Allah, diwehi amanat dening Allah Subhanahu wa taala ngurusi umat Kanjeng Nabi. Nggih, ngurusi umat Kanjeng Nabi. Pada saat dia meninggal kok ternyata masih dalam kondisi melakukan
kecurangan, nisbate korupsi tapi durung tek balekno blas. Iku dawuh hadis haramallahu alaihil jannah. Allah Subhanahu wa taala ngaromno kanggo piyambake mlebu napa swarga. Nggih. Wis pokoke sampeyan nyawang wong sak ngalam donya utawa wong sak kelilinge sampeyan sawang iku umate Kanjeng Nabi, nggih. Mulane di antara hal yang seringkali saya ingat tuh kadang nek ngulang jenenge murid kadang ono sing goblok lah. Kadang goblok ya ora keturungan. Nggih. Kadang diulang ngene yo kon ngucapno A yo ngomong B, kon ngucapno B ngomong itu. Yo kadang sing tak angen-angen kok siji iki mbok piye-piye umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ya umat Kanjeng Nabi ora tek rumat, iku yo piye wong iki pancen umat Kanjeng Nabi. Tek rumat kok megel ati nggih. Dadi gen ketok safae kowe sampean eling iku mbok piye-piye umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, iku di antaranya nggih. Mulane sampean iku aja korupsi, aja dan bengi lah saliyane nggih. Riyen niku nate nggih. Riyen nate zamane sahabat. Dadi zamane sahabat wis korupsi sono. Nggih saestu sono. Nggih. Dadi wonten peperangan antara orang Islam dengan orang kafir, iku menang wong Islam. Nggih. Menang wong Islam. Akhir wong Islam iku angsal jaran perang akeh. Wonten sahabat nggih, wonten sahabat iku ndelikno sithik, ora akeh. Tapi jenenge Kanjeng Nabi nggih, menawa dipun paringi pirsa dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi pirsa bahwa di antara sahabat Kanjeng Nabi pada saat iku ana sing korupsi. Sampai Kanjeng Nabi ngendikakno la shadaqata min gululin. Ora ana istilah sedekah nek pancen barang yang disedekahkan itu adalah hasil korupsi. Ketok ya keren. Nggih, nyumbang masjid miliaran, nyumbang masjid jutaan, jebule hasil korupsi. Iku nek cara hadis la sedekah itu bukan sedekah. Ya iku bukan apa? Sedekah. Iku zamane Kanjeng Nabi. Padahal sahabat iku ya pancen wong fakir, ora duwe apa-apa. Tapi karena meskipun jupuk sithik iku Kanjeng Nabi langsung spontan, tapi tidak menuju orang yang mengambil boten nggih. Kanjeng Nabi hanya mengatakan la shadaqata min gululin. Sahabat kan wis perasaan dhewe. Mu sahabat Kanjeng Nabi peka-peka. Ora kembar wong saiki ya belas peka. Sahabat Kanjeng Nabi saestu peka-peka. Boten nggih, kula cerita sithik kaitane kalian nek boten lepat asmanipun Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri ku sahabat Kanjeng Nabi apal hadis ewonan. Tapi sampeyan aja bayangno iku sugih. Saestu fakir. Abu Sa'id Al-Khudri niku gadai ibu karena bapaknya Abu Sa'id Al-Khudri pada saat itu sampeyan kapundhut. Nggih, dadi bapaknya kapundhut, utange akeh. Nggih, utange akeh. Utange akeh, ibuke Abu Sa'id iku ya fakir. Nggih, saking fakire ora kuat sering ditagih kalian wong sing ngutangi. Akhirnya ibuke Abu Sa'id ngomong ning gone putrane, Abu Sa'id sampean sowan ning gone Kanjeng Nabi. Cara gampangane kon curhat ning gone Kanjeng Nabi. Moro ning gone Kanjeng Nabi. Nggih, moro ning gone Kanjeng Nabi. Durung matur napa-napa, Kanjeng Nabi ku wis ngendikani. Nggih, Kanjeng Nabi wis ngendikani. Yang mana isine dawuhe Kanjeng Nabi kuwi ngelingno Abu Sa'id. Ora usah njaluk-njaluk. Nggih. Akhirnya Abu Sa'id Al-Khudri durung nyampe no hajate iku wis perasaan dhewe. Akhirnya ya rasih nyampe no mengkara Kanjeng Nabi ngendikakno perkara sing pas kalian keadaane sinten? Abu Sa'id. Akhirnya beliau kundur. Nggih, beliau kundur. Selang beberapa hari, ibuke ngutus meneh. Sampeyan sowan ning Kanjeng Nabi. Nggih, sampeyan sowan ning Kanjeng Nabi. Akhirnya sowan. Durung matur apa anane lho. Hajate napa durung tak aturno, wis tak dawuhi kalian Kanjeng Nabi meneh. Ora usah njaluk-njaluk. Padahal utangi pirang-pirang. Utangi bapake warisan utangi pirang-pirang. Tapi tak sindir Kanjeng Nabi ya wis akhirnya nggih boten matur. Semenjak peristiwa itu Abu Sa'id kuwi nek sowan Kanjeng Nabi ora ana kepentingan karo utange napa bapake. Wis pokoke sowan yo ngaji. Jadi uripe payah tenanan ya. Tapi mbok piye-piye no, piyambake termasuk al-muksiruna fi riwayatil hadis.
wong-wong sing akeh ngriwayatno napa hadis. Terus malih wonten Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah niku ya wong fakir. Aja sampean bayang wong sugih, wong fakir saestu. Nggih. Bapake Jabir sing jenenge Abdullah iku kapundhut perang Uhud. Nggih. Salah satu syuhada ning perang Uhud itu adalah bapake Jabir jenenge Abdullah. Abdullah niku kapundhut utangnya akeh. Bukan hanya ninggalno utang, tapi ninggalno anak jumlahe 10. Sing pertama jenenge Jabir lanang, sing 9 wedok kabeh. Nggih, sing 9 wedok kabeh. Sampai Jabir niku mengorbankan perjaganya. Piyambake rabi karo rondo. Nggih, rabi karo apa? Rondo. Jadi Joko untuk rondo. Dadi sampeyan nyawang toko-tokone sampeyan sing ngono, pancen ceritane wis ono ya. Dari Joko untuk napa? Rondo. Tapi orang ngundang Kanjeng Nabi. Nggih, mboten ngundang Kanjeng Nabi. Barang suatu hari kepagekalan Kanjeng Nabi perso. Kita wis bar nikah. Kita kok apa? Bar nikah. Cara kecurkane kan ngono. Terus Jabir matur, nggih Kanjeng Nabi pun badhe nikah. Terus tangkot kelan Kanjeng Nabi. Bikran am sayyiban, perawan apa rondo? Dijawab kalian Jabir, sayyiban ya Rasulullah, rondo Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi ngendikane halabik rontula ibu wa tula ibuka. Mestine sampeyan golek sing perawan. Kono ya iso dolanan sampeyan ya iso dolanan kono. Iku dawuh Kanjeng Nabi resmi. Tapi karena Jabir itu punya alasan, akhirnya beliau matur dengan Kanjeng Nabi, ngapunten Kanjeng Nabi, kula golek bojo niki ora kok tak kongkon ngancani adikku dolanan. Aku golek bojo niki tujuane gen iso ngrumat adik-adikku. Soalnya aku tinggali bapak, adik, songo, wedok kabeh. Engko nek aku bojo kok sing tak bojo perawan. Engko akhirnya dolanan karo adik-adikku. Lah kepentinganku mboten niku, kepentinganku aku golek bojo sing sekirane dadi ibuke adikku. Akhirnya Kanjeng Nabi nggih napa mawon. Karena memang alasannya bener. Niku nggih fakir. Tapi Jabir bin Abdillah itu termasuk sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing akeh ngriwayatno hadis. Mulane di antara catatane Abu Yasaid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, wong-wong utawa sahabat-sahabat sing riwayatno hadis akeh, iku modelnya pancen ana loro. Dari sisi status sosial ya, status sosial artinya ya kaya dan miskinnya. Ono kaya Sayyidah Aisyah. Ono kaya Ibnu Umar, wong-wong sugih. Nggih. Tapi nggih ono sing fikir-fikir. Terus malih nggih wonten dari sisi status nasab. Nek Sayyidah Aisyah itu ngapal none hadis untuk akeh, itu beliau gambaran dari kalangan bangsawan. Mau sapa sing ora kenal lho, Aisyah binti Abi Bakrin. Abu Bakar itu wong sing paling mulya sakwuse para nabi. Sakwuse para nabi. Tapi nggih wonten sahabat niku apalane hadis kathah tapi saka kalangan biasa. Iku Abu Hurairah. Abu Hurairah bapake mawon mati kafir. Nggih, mati kafir. Terus malih Abu Hurairah kuwi nggadahi ibuke kuwi isih kafir. Meskipun pada akhirnya Islam. Lah ibuke Abu Hurairah sadurunge mlebu Islam kuwi gaweane misuhi Kanjeng Nabi wae. Sing Abu Hurairah wis Islam, ngaji ning gone Kanjeng Nabi, ibuke kebiasaane misuhi Kanjeng Nabi. Mulane Abu Hurairah tekanan batin tenan. Saestu tekanan batin. Wong sing paling tak senengi Kanjeng Nabi, tapi sering tak misuhi ibuku. Ibuku ku ya wajib tak hormati. Dadi agar mulai ya tangisan. Wong sering krungu ibuke misuhi Kanjeng Nabi. Saking gak kuate Abu Hurairah suwan ning Kanjeng Nabi. Tangisan pas kuwi. Tangisan di hadapan Rasulullah terus matur ning Rasulullah tulung ibuku niku dongakno gen mlebet Islam. Langsung tak dongakno Kanjeng Nabi. Ya, langsung tak dongakno Kanjeng Nabi. Bar tak dongakno Kanjeng Nabi, Abu Hurairah mundur. Nggih. Bareng mundur tekan ngarep omah, nggih. Pintu itu tutupan. Pintu omah itu tutupan, terus tek dawuhe ibuke sing ning jero omah. Nggih.
Sampeyan leren kono dhisik aku nek siap-siap. Nggih, siap-siap. Bareng wis siap, pintu iku tak buka karo ngucap dua kalimat syahadat. Akhirnya Abu Hurairah sing arep mlebu omah, yo ora situ mlebu omah. Sowan meneh ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo tangisan meneh, tapi tangisan yang kedua iki minangka saking senenge nyawang ibuke napa? Syahadat. Lah semenjak ibuke niku syahadat, boten nate misui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ora tau diuji kaya ngono nggih. Ya alhamdulillah kita ora tau diuji kaya ngono nggih. Mundune ibu sampai misuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa Yeah.